Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para siswa sedaya, saking pepanggihan wonten pelaksanaan basa Jawa nasional materi dan simpalan saking serat ulang reh karya Kantong Semun Kantong sekawan saking Surakarta Ketunggal. Kompetensi dasar menika memahami tentang saderengipun Bapak matur dhateng tujuan pembelajaran para siswa sedaya sami sehat nggih. Ya alhamdulillah para siswa wis sehat saged sinau malih wonten ing materi basa Jawa mliginipun materi dandang kula. Para siswa sedaya pilih tujuan pembelajaran ing sinau niki nggih punika setunggal nyemak tembang dandang kula. Ingkang angka kalih inggih punika goleki isini tembang dandang kula. Ingkang angka 3 inggih punika njawab pitakenan ingkang cumawis. Ingkang angka sekawan inggih punika gawe tembang dandang kula utawi ndamel tembang dandang kula. Media pembelajaran bahasa Jawi kelas 9 SMP materi serat ulang reh kanthi tembang dandang kula dipun tembangaken kula Sutrisno saking SMP Negeri Setunggal Kersana Kabupaten Brebes. Para siswa sedaya punika punaturaken sekar dandang kula dipun pendet saking serat ulang reh anggenipun Kanjeng Sunan Pakubono sekawan. Pilih surat dandang kula punika badhe katuraken ageng Laras Lindro Songo Grambiangan. Pamedareng wasitane ngati Cumantaka haniru pujangga dahat muda ing patine nanging kedah kinunggung datan roh yen akeh ngasemi hameksa hang rumpaka basa kang kelantur tutur kang katula-tula tinelaten rinuruh kelawan rireh mreh padang ing sasmita. Menika para putra samenika negesi ukara utawi gatra perkatranipun. Pamedaring wasitane ngati petuah iku kawiwitan saka niat. Cumantaka haniru pujangga kaya dene pujangga kang kawentar. Dahat muda ing batine sak temene ing batin isih enom. Nanging kedah ginunggung nanging kudu dilakoni. Datan muruh yen akeh ngesemi ora ngerti yen diesemi utawa dipaido. Hameksa hang rumpaka amarga saka meksa awake dhewe. Basa kang kelantur kebacut ngarang ngracik basa. Tutur kang katula-tula, tutur kang ora becik. Tinelaten rinuruh kalawan ririh ditelateni kanthi sabar. Mreh padanging sasmita saengga dadi petuah kang cetha. Punika para putra nika pranyatan pratelan saking Kanjeng Sunan Pakubono sekawan ingkang
ngagem ngedalaken topik nika pranyatan penganggitipun dhateng Bapak atau Kanjeng Sinuwun Pakubono sekawan. Salajengipun punika padha sekawan saking serat ulang reh kaaturaken ngagem laras pelog 6 cengkok situasi. Lamun sira anggeguru kaki hamilia manungsa kang nyata ingkang becik martabate sarta kang rohing kukum kang ibadah lan kang ngirangi syukur oleh wong tapa ingkang wis tan mikir paweng liyan iku pantes sira puranana kaki sartane kawruwana negesi tembang sampun, topik tembang sampun. Rasa niki ngeracik utawi carane ngeracik tembang. Cara ngeracik tembang sing paling gampang para putra niku mendhet sak pada tembang. Lan niku wonten pada sekawan ingkang dipun wiwiti dening lamun sira anggeguru kaki. Langsung mawon guru wilangan lan guru lagune dipasang. Terus para putra carane nulis wonten ngandhape atau ngisore sing nggon ijo atau biru kuwi. Lamun sira anggeguru kaki, terus para putra damel contone para siswa anggeguru ilmi. Wonten mriku 10E. Lajeng amila manungsa kang nyata, langsung para siswa mangerteni kahanan punika. Dados diutak-atik supaya aiune jumlah suku katane sami kalian pada ingkang sampun dados utawa pada ingkang kangge maskot. Lah salajengipun menawi sampun carane masang guru lagu, guru wilangan lan tembang ingkang sampun dados sampun didamel, lan nika sing baku kaping 3nipun iki ampun ical utawa wiyar saking tema atau topik. Lah contone iki saking ingkang sampun damel niku para siswa ngudi ilmi mangerteni kahanan punika pasinaon nganggo daring kanggo tambahi ilmu
ing omah siaga ing diri nampa materi uga saking bapak guru. Ayo lali nut aturan nganggo masker sarta jaga jarak reki mreh lancar tugas ira. Lah niku istilahnya masih satu tema atau setunggal topik. Dados mangke menawi wonten tugas damel tembang carane swindah tembang ingkang sampun dados ditulis terus dakoki metrume guru wilangan guru lagu terus para putra tinggal nulis apa sing dados pemikiran utawi ide dari para putra. Menika caripun ngracik tembang. Punika para putra caranipun ngracik tembang Dandang Kula. Lah, salajengipun rangkuman ing pasinaon punika setunggal wau sampun dipun tembangaken Dandang Kula. Nggih menika padha setunggal Dandang Kula laras Lendroso Pambiyangan kapingkalipun padha sekawan nggih larasipun laras Pilok ing Koksit Basih. Kapingkalipun wau sampun diaturaken carane goleki isi tembang. Nggih menika kanthi negesit tembang terus dipun rangkum dipun padosi topik utawa temanipun. Tema tembang Dandang Kula pupuh Dandang Kula punika ing serat lenreh menika madosi guru ingkang sae. Lajeng 3 caranipun ngracik tembang sampun kaaturaken wau. Mangke para putra ndamel tembang saged-sagedipun. Kangge biji pengetahuan utawi K3 para siswa kasuwun mangsuli pitakon-pitakon kang cumawis. Setunggal tembang Dandang Kula kasebut kapetik saka serat apa? Kaping kalih, apa isine tembang Dandang Kula kasebut? Kaping 3, sapa sing ngarang utawa sing nganggit tembang Dandang Kula kasebut? Kaping sekawan, petuah kanggo para putra yen golek guru kudu kepriye? Kaping gangsal, apa tegese tembung-tembung ing ngisor iki? A. Kukum, B. Kaki, C. Pawehing, D. Kawruhana. Monggo dipun wangsuli utawi dijawab wonten ing kertas lembaran kertas mangke dipun foto saged utawi dipun kempalaken dhateng para dhateng Bapak Ibu guru nggih saged. Dene kangge kenilaian keterampilan atau utawi K4 atau K1 para siswa kula suwun damel utawa gawe tembang Dandang Kula nganggo basane dhewe lan ditulis wonten kertas saged dipun foto diaturaken Bapak Ibu guru saged dipun kempalaken. Cukup semene dhisik para siswa babagan materi tembang Dandang Kula sanes wekdal wonten materi sanesipun dene bapa mbok menawa putih anggone ngaturaken masalah materi punika nyuwun pangapura dhateng para siswa sedaya lan bapa ndedonga dening para putra supados sehat angsal pengayoman dening Gusti ingkang agung jagat kanthi sesanti rahayu ingkang sinami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.